datang wis wong ngene iki Allah sing digole ya yo kudu to ayu ngono kuwi pokoke wis jan cara bahasa nasionale saiki perfect nah yo ngerti perfect bareng ya iya nang ngati kunang kula ki ceramahe Ustaz Aryo. Iki piye meneh? Dewe ki ngaji meneh ora apa-apa. Yo ben ngaji sing koyo iki mau dhewe wis ngatum sing entuk dhuwit sing entuk apa-apa wis. Aku gua telah ke mobil balikmu. Ora apa-apa penting awake dhewe entuk dhuwit. Lho, orang gil kan. Iya. Podho nang kene. Dipeni. Wong rampung ngaji, rampung ngaji kok ora langsung balik. Anu lho Mak, iki jek aku karo Kancil jek rundingan jek bahas masa depan. Lah kok gayamu sik cilik ngomongke masa depan. Ya iya, ya kudu mikir to Mak, anu Mak ya, Dipeni. Mbik Parinem. Kek ngomongke masa depan lak gawanmu kok bedel koyo teroris ngono kuwi. Lho. Aku lo cita-citanya jadi tentara kok. Bu, jadi tentara lo Bu. Alhamdulillah, amin. Muka-muka tercapai. Iya, amin, Yudil. Oh, alhamdulillah, kisah iki ya sudah pinter. Gelem belajar ngaji. Iya. Muka-muka ya jadi anak sing soleh. Amin. Tapi sing tenanan lo ngaji ya. Cukur tulanan. Ya tenanan toh, Be. Masuk ngaji toh. Lah iya, Ustadz Aryo kele marahi tenanan. Oh, tapi lo galak. Yo gak apa-apa wong kalian regalai wae yo. Panggah beling kok. Ben tambah pinter ngono kuwi. Mosok geboke sak lengen dhewe. Galak ritik kan nggo apike kowe wong to nah. Yo ben mamakmu yo seneng kaya ngono kuwi. Yo. Yo saiki wis sore yo gek do balik. Arep magrib lho iki lho. Kok dhisik lama dilut meneh. Lho. Ya aku jek arep ngobrolke masa depan urung rampung iki mau. Lah kok salah peteng lho. Iya. Ya enggak apa-apa kok kan sekalian magriban nang masjid nang sholat. Aku nggo baterai kok. Oh, berarti salate nang musala iki kok. Oh, nang musala aku salat. Tenan lho ya. Iya, kan aku sih to. Iya, rampung langsung mulih. Iya, sadolan maneh. Mesakne mayah nang omah dhewe lho. Oke. Iya. Wis balik dikek ya. Iya, Mak. Ya, wis suwe-suwe lah. Hati Bepe nih, Mak ya. Parinem. Pasti. Parinem ini ngomong aja. Panas-panas. Surah popo lah. Penting awak dhewe mau wis hasil. Sesuk dhewe kudu mikir meneh. Piye carane bisa menghasilkan. Mungkin Pak Wan. Pak, Pakmu. Biasanya Mak lampir. Surah popo. Aku tidur ini mau yura diajar belas. Belas. Biasanya lah aku di... Anggai bontok. Lagil ginang di... Ada tak menarik kok. Ayo cer, turun. Lo, arnang di... Ardolan lho, Mak. Kok ardolan ki lho. Ngarit dhisik nek ardolan. He? Ngarit. Ha? Engko pakan wedhus, engko bengak-bengok wedhus. Ngarit. Iya. Dino ngene ki ngarit, Mak. Ya iya, tamben dino ki ngarit. Ya, Mak. Ayo, Cel, dikancani. Ngarit. Galak, Mak. Yo ana, Mak. Budiken aku engko. Ya adus. Ora, Mak, ardolan lah. Mula. Rasah bandel, arek gelem tok duwe ora. Ini 5.000 kok gak sanggup sekolah kok timbang anjep lah iya, karena gak dong ngarit, gak pakan wadus kok gatel loh Mak ya kok atus bari ngarit gelem duit ora, 5.000 lah iya karena, kita makan ya ini pintar kek goloin di goloin gara gue golo lek ngarit, gue arit gue lating gue lating yang gue melatok jenggotmu kuih. Ayo. Nanti Arite. Arite yang kono nemburi digoleki. Nang cedek kandang kono. Walah, jeneng wis tuwa ngono kuwi. Ya iya ta. Lek dadi apa tenggok apa iki? Dae. Ngake, mangkat. Ana. Oh, gedhe banget to, Mas. Iya, iki kok kebak, ben kena dorong dina. Kuat enggak? Dibedar wae.
Iki pedane anyo, kesok anggo pedha kecil. Ben gak abotan. Ben gak abotan, Cil. Yo, kenan. Cepet, Cil. Suwi-suwi iki kebek ya. Sopo gak dolan. Sing kebek ben kena ngorong dino. Ngarep, pengarep. Dadi aku. Yo, Cil, Cil. Dadi, Jan. Yo, Cil. Nah, ya, Mas. Tenang yo. Tenang, mari Bu. Ya, 5000. YouTube Pena ini. Nah, gadget project. Weng, ngarit leren-leren aja lo. Iya, sabar toh bos. Kita harus mulai hakeh bos. Selawe lagi ngarit tak sak ngupakan neopo untuk apa payuwarai bos. Gomongin orang. Satu kon es ko. Iya, siap bos. Tenang aja bos. Ngantuk aku. Tak turun bisa ya. Mau. Iya bos soe. Ini lagi buta. Tahu tentang angin. Kita ngarit ngarit sik ngarit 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 cerdas ora usah nganggo tenaga mosok iya to manut aku tenan yo trimo ben medhon kesel rumahmu gonceng kowe ramblak kowe kok numpak aku mlaku yo aku bos e melu ih kote kowe gak ndak kebut Bawang. Apa ya? Iya. Jiko ayo. Ya cepet. Ya. Aku bisa ya. Dol payu akeh. Wis lho. Kowe iki kasih kene cek arep. Molor-molor. Stas. Ding. Babas ngarit. Bosku di
ya kok. Apa sudah nih ngerjani? Masa semene wae? Bos. Aku ngarit apa mbak kerjani to, Bos? Aku ngarit wis kebek kok mbak guwaki apa piye to? Sopo sing guwaki sopo? Aku ngarit ki wis ping telu lho, Bos, delok kate padang kok siti ae. Malah paling kowe sing kerjane ra bener paling. Delok le lho, Bos, padang delok. Suket ku neng ndi? Ah, Bos iki kerjane aku iki selo, Bos, Bos. Iya sih. Alah iki padune kowe iki. Apa to, Bos? Sampean paling kerjane ya cacak turu aku mbok kerjani. Kae, delok bersih to. Alah padune paling bukane wong mbok dol to. Astagfirullah, Bos. Ora iki lho aku mau ngarit ning kene sambil nyanyi. Lah, Bos lho. Turu ning kene kok kowe nyalahne aku. Alah, Bos paling ngguaki ngono aku. Nanti bekas reneng. Aneh ngene iki, Gon. Apa gon demit kene, Bos? Aku ya. Ah, gak mungkin, Bos. Mana demit doyan suket. Yo, Gon, demit ning anu kok sapi. Ngene aku rugi aku. Kowe paling ora. Ben, ketawane aku ya. Nyonyot. Aku meneh. Ya kowe sing bener lah. Aku ngarep wis kesel lho, Bos. Jelas. Kowe potong.